iki to wis mau rekam iki wis wis ngenteni bal rene wis iku calon nang ngono ae cumeter kok Wedi fokus iki nek iso. Fokus iki nek aku. Sapa yang masih ya? Iya, mari kita ya. Mari ke, di mari ke. Oh, arah itu kok. Arang buri yang ada kok. Iya mari ke. Mustahil ke sebab ke ya. Lancar ada kadang main. Kelam ini Juventus mesti. Iya, jalur jalur. Iki jalur Juventus jalur jalur. Thank you.